dunia ini bener ngono ya jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ya saya tak simpul ini berarti ini gak sah Tuhan ini bisa dikatakan benar nih ya <tik> bahtiaran itu harus sang yang widi allah wes satu satunya benar, benar jadi siapa ya. maha benar benar wes ya. jadi siapapun yang ingin kembali ke benar ya harus berjalan ke jalan benar arab duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi mbano ya ora nyalahne. Tapi lek wong Jawa ora duwe siksa kubur, kenapa? Tujuane teko Titiwanci Bali, dadine gak liwat siksa siksa kubur ngono Le. Lah sing dikubur iku jelas ya rogone. Mangane nah, lek wong Jawa Bali tapi Iki niku mboten enten lho Mbarno sing wonten niku pripun wajahipun? Ya saiki ngene lek Mbahno Lek sak andene Mbahno ki dianggap penesak agama, ya silakan ya Sampai nang pengadilan monggo. Mbahno kan cuma meluruskan, bukan kok kepintar-pinter tidak. Ngono lho. Sing tau gemit manggah tatanani Jawa. Lek wong Jawa nur Muhammad Le, duwe. Nabi Muhammad ora duwe. Nur Muhammad gadah begitu. Heeh, Nur Muhammad. I kudu dilurusne lho ya. Nek Nur Muhammad iki lek kepercayaane wong Jawa sing nguripi menungso sak lumahing bumi kureping langit jenenge Nur Muhammad. Wis. Lek ora ana sing ora trima kanggone rene le. Lere aku yo ora nyalane arep tak omongi. Monggo saling mengisi. Iki gak kena didoli pinter-pinteran ya le. Bangno cuma meluruskan babakan tatanan Jawa. Setuju ban iki, Mbah. <tuh> Jadi enek sing diarani Imam Mati. Terus Gusti Amat Nur Muhammad kuwi hmm. menjadi satu. Terus ngene menungso, hmm, rogone manungso. <tuh> Imam <tuh> Imam Mati iki ya sing gerakne manungso kuwi Ya. Imamah Dini ku wujud, Pak? Ya, orang itu. Oh, Skape, oh, Samun. Oh, gini, gini. Letaknya di diri kita masing-masing. Lek bodoh gelem ngak, ngakoni orang gulai, lho, ya. Gini, gini, gini. Ngakoni. Boleh teluk-teluk ini ngatunggal ini, ada tanpa wangenan, cedek tanpa singgolan. Nganti sorono-rono ini, mau kan, tuntunane termasuk Imam Ha. Nah, terus nuju nang kebeneran karo salah ki termasuk gusti Ahmad. Ngono lho Nur Muhammad ki, Ahmad ki mau nguripi Gusti Amat ki sebagai ragane, terus Imam Imamati sebagai sukmone, kan kan? Hmm. Sukmo paham, baku, saanik, hmm. ma sosok, mano, Orang, ya nggih rogo suku ngoe sing uripi paham banglosane niki mbah berarti mbah niku mboten sosok mbano nggih ora ya enek sing okay. enek sengarani sosok ya silakan ya terus niku mbano hmm. neka dos, dajal niku pripun mbano kan terus dajal niku benjing nek sampun hari akhir nggih hari hmm. kiamat niku kan medal ya boten boten saged mateni dajal kejobo nabi Isa nah niku pripun penjabarannya penjabarane mbano Lah lan garai ulangane Mbahno gak kuwi lek lek wong Jawa ora duwe dajal garai kan sing tak anut sing tak pelajari Jawa ya le. Mungkin dajal ki ajaranane Arab. Ngono lho. Jawa napa Mbah? Mboten wonten niki. Ya ora enak. Manggane winginane Mbahno kan ya mbok teko ni tentang siksa kubur ya. Ya lek wong Jawa ora duwe perkara Arab. Duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi Mbahno ya ora nyalahne. Tapi lek like wong Jawa ora duwe sisah kubur, kenapa? Tujuane teko Titiwanci Bali. Datine gak liwat sisah sisah kubur ngono lho Le. sing dikubur iku jelas ya rogone. Mangane nah, lek wong Jawa Bali tapi ninggale ninggal raga. Jenenge ninggal ya. Ninggal raga. matine mati, mati rasa roh langgeng tan kenaning wah diarani roh ya kenek dat ya kenek tergantung sing ngarani mbah <coughs> ten ngene jowo niku kan e, tiang niku tiang gesang niku kan langgeng bang ya yeah. mboten enten kematian kan mm heeh -hmm. iso ibarate terlahir kembali reinkarnasi ngoten yo yeah. ya kadang e, wonten Uh, akan kembali kepadanya orang meninggal itu nanti akan kembali kepadanya maksudnya di pun bani kubah ya saya ingin ini lirik kepadanya ku nah, ya sing diarani yes pegawai nendang terima okay. nang tuhan ini nah, ya. Okay. ya sekarang ujian di sini kalau ujian ini me terus mengikuti pelajarannya Tuhan ya kembali ke Tuhan tadi. Padahal ajaran Tuhan ini sak duniawi bener ngono ya. Jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ae. Ya wis ya, saiki tak simpulne berarti ini gak sah wange Tuhan ini bisa dikatakan benar ngono ya. Mbah <tuh> diarani Sang Yang Widi, Allah. Wis <tuh> satu-satunya benar. benar. Jadi ya. siapa eh, Maha benar benar. Maha wis. Ya. Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya, ya. harus berjalan ke jalan benar. Larpin dine, ayo. Jadi segini dengan adanya enek agomo, kui jani kan kangen nuntun bener tali. Masa ene agomo kangen nuntun salah. Tapi kenyataannya kan tidak begitu. Contone sampe enek agama sik nyalahne gayane Gusti Allah. Terus enek agama si tukaran karo kancane dhewe. Lho, iki nyoto enggak iki? Nyoto, Mbak. Lah ya padahal agama kuwi mau kangge mbangun menungso sing saute tujuane kuwi mau bener kuwi mau. Kan ngono kan? Nggih. Lah ya kenyataane. Saiki aja kok seji agamo ya Le. tunggal agama ku tak rungokne nang tipi-tipi anteman. Gelut, Mbah. Lah, sing dipela agama karo Gusti Allah ngono ya. Mm kan iku. <coughs> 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 Mangka nek enane ganti wong pirang-pirang. Ya yes, snganu le, ya wis. Dongakno e Mbah No lek sing, no, sing kurang ajar iki kan anu, Dianggap kurang ajar, silakan ya. Mbah no siap lah, saat ini siap, jangan 100% siap, jadi lah ma, masalah Mbah mba Noor dihadili, maju tak gentar lah aku Tapi aku membela yang benar Ya ini lah sa, saat ini saat ini Mbah Noor ya, Mbah Noor ya orang maling, ya orang rampok, orang berjinah, orang kaya kapitunan yang lain kan ya Ya pemaparane Mbahno ya ayo wong Jawa padha bangkit ajarane iki kan ngono kan Lha lek sak ndene engko nggih diadili ya aku arep teko sik le sing arepe ngadili Mbahno ki mau Nek tak tekoni lek ape ngadili Mbahno tak tekoni dhisik Tak tekoni kowe wong Jawa apa Arab ngono Boleh Mbahno wanine ora nyalae aturaning negara ya Le. Jane Mbah Nohi ingin mem membantu negara, membangun manusia sing sautuhe ngangge tatangan to ajaran Jawa iki. Kan ngono lo Le, asline iki mau. Boleh <tutu> wong Jawa kan jelas dasare ya percaya diri wedya nang awake dhewe aja nyalahne. Lek salah akonono salahmu dhewe, lek bener benermu dhewe kan ngono ya. Sing penting aja gawe kapitonane liyan. Kena apa tuh lembah kok bengok bengok ye? Yang ngimbangi suara sing bengok bengok ngono kai. Ngono loh, jani i. Jadi ben satu satu ngono. Kacengi buatan keblinger bah, jadi nggak kan lurus. Ya maksudnya ngono. Oh ndak menyalahkan okay. kok. Ye. Padahal kan agama kan tujuannya kan untuk. iya uh, ya menyatukan, umat. Ya. Kebenaran kan seperti itu. Ya tujuannya lo. kan itu. Ya, eh, tujuannya kan menuju ke yang maha benar kan. Uh, Wonten istilah malih mbak sing dinamakan wahyu. Uh, wahyu wahyu niku sak benderi mbak. Terus pripun memastikan bahwa semua wahyu yang kita terima itu ada asli dari Allah oh, Tuhan. Wahyu kan juga ya gaib ya. Okay. Jadi ini siapapun bisa mendapat wahyu. Hmm. Jadi wahyu ini yang menggoku ya goblok wahyu ini. Jadi kalau kita ingin mendapatkan wahyu, ini wadah ini Makanya Mbah Buyut-Mbah Buyut kaya kan yang ngomong ini, kurang ono dahar lawan sari. Hmm. Saya gitu yang tanggih contoh, yang Sama ngomongnya tentang wahyu, nang wayangane sing lebih cetok ya. Nggih, nggih. Lah, kuwayangan antarané karo Ngastina, ya. Lek Pandhawa lek golek Wahyu kan topo nang alas. Nggih. Ora di, direwangi ora dahar, ora sare, nggih sor wit, apa gua. guwa. Yes, Wis alas orang nang kota, lho ya. Lah kan dengan adanya tulus ikhlasé e lahir batine ingin mendawat paut, wahyu kan penyuncian diri diri wangi melek, nganti ora dahar, ora sari diri resik ya nah terus wahyu ini ngulik ada yuk ada sing resik lah wahyu mau. ini mau makanya wahyu ini gak goblok Berarti intine neng nah, Trembalo, sedulur tiyang niku saged kedunungan wahyu Bisa, pinter. Pinter gak mbedakne koke. Jane aku kowe wis wahyu lho. Wahyune aku kowe menungsa sak donya iki mau sing kene diarani Gusti. Bagus sing ati kuwi wis wahyu lho. Contone Gusti iki mesti dijak ngapusi ya ora gelem. Ki tak enek wong kelangan pitik ya. Adal mau sing nyekel Mbahno. Lah terus pura-pura, Mbahno ya ngengkel, sapa ya sapa ngono ya. Tapi sing diarani Gusti ki muni jane sing nyekel aku. Semua manusia punya itu. Ya kuwi sing diarani wahyu pisan. Diarani wahyu kesucian ya itu. Ga gelem jane wong tumindak arepe salah wis Janene ngono kuwi wis ngaku ile jane. Cuma tidak ngomong ngaku yo, Lah <laughs> tidak mau mengakui dan di samping itu tidak mau merasakan. Okay. Betake ya kuwi mau ora gelem ngakoni, wis roh langgeng, akonono. Oh, Aja digoleki. Kenyataane wong wis njengglek ngene kenapa? Mah, masih ada suara kepingin manunggale kawula Gusti. Kuwi wong bintu. <laughs> kapinteren sundul langit pintere <San> Dewe njeng nene kan mesti tak jelasne ya. Mulai dat, terus nganti sipat, nganti enam bulan afengal. Kan wis manunggal ya enek rogone, enek sukmone, ya wis urip. Lah terus nganti titi wanci lahir, brol raga sukmo, Allah wujud aku kowe iki to. enek e nganti Allah wujud kan proses. Nggih. Ngono Lek zamane Adam Bowo gak daya cipta. Kan jelas tuh Adam Mahadewa, kan daya cipta ya. Mengganti ganti Ganesha, Kartike, Farwati bukan lahir itu le. Jadi belum ada bangunan jenenge Kailas. Lah ciptaannya Mahadewa ulo tikus, ular kan liyane kan akeh gajah barangkali -barang saya naik ya. Bah, miturut jenengan kados Adam niku wujud nopo sana pamer. Adam bisa dikatakan suwung, mangkane Adam ini suwung, hawa <sih> okay. kiono. Iya tak jelasnya ya Adam bawa melebu metui loh. Ono ya, Dio. tapi wujud nggak? Buten. Lah ya makanya tidak bisa dipandang, tidak bisa dipegang dan tidak bisa diraba. tapi wang wang rapat dong akol nih makanya bahasanya jelas ya melebuni Adam bentuknya hewa Adam kata suwung hewa gimau ono ono belum tentu wujud makanya nganti ndek kan tak jelas nih lek wang Jawa iso nemokne sing diarani suwung sejati ning tanpa tan bedani, tan keno kino yang apa. jelas toh so? suwung sejatinan ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah Gusti Allah ki suwung sejatinen ngono makane aku kuwi kon ngakoni sing ana tapi ora ana krana apa Allah wujud ki asale teko ora ana terus ana bali ora ana welek Allah wujud lek sing Allah hakiki ngebaki jagat langgeng tan kenane nguwah.